kula tak takok sedina sewengi jenengan maca selawat ping pira sing jawab wong kudungan sih wong wedok narah didhisike iki nesung do madhep rene to ngedhindangke kiai tuwa ndingkluk kabeh anggere muni Gus Indah ngono mbok tuwa ki maju aku kan tersinggung rumana kiai iki sing apik sing tuwa nek kiai tuwa ki wis tau nom ning nek kiai nom mung tau kayu jati iki sing apik ya kayu jati tuwa nggih lan nek tuwa elek ki randu kayu randu gapok rumah gapok gapok Bu madhep rene to ya Allah jenengan salat mboten sedina sepengi maca selawat ping pira bener ora tak kaya dia salah ora tak seneni wong iki latihan mikir pemeten ya sakarepmu ampun nganti jenengan ngaku so lak sedina sepengi maca syahadat ping maca selawat ping pira aku sebagai kiai kan curiga iki salat tenan apa ora nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nenten Pak nggih, kula tak ngomong tapi jenengan ampun ngomong nggih. Nek kula ngomong jenengan ngomong iki terus sing dirungokke omongane sapa? Niki pengajian mboten pindah omong-omong karo golek panganan. Nggih. Kula tak ngomong tapi nek kula pun ngomong jenengan ampun. Pasuryane majeng mriki pe kiai tuwa we mbok sepeleke. Nggih. Kula tak ulur salam jenengan purun jawab mboten? Sing jawab sing duwe lambe. Sing randi lambe rasa jawab. Mangan gelem kok salam ra jawab. Ngono kok pengajian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan rawuh mriki niki mboten sekedar kon nyawang kula kalih kon rumakke. Ning dibutuhke dungane. Nggih. Nggih, mboten sekedar nyawang tuwa. Wong kula pun tuwa ora mbok sawang ra apa-apa. Sing penting mbok rumakke. Nggih. Yang merasa punya lidah supaya pabrik niki nggawa berkah. Didoke saka musim. Pak, ya jenengan mesti tak jak maca Al-Fatihah. Nggih. Ndongake pabrik pinaring ana ber. Pak, didoke saka musim. Pak, sok karyawane anding ibah. Pak, ya muga-muga pabrike sukses nyari. Nggih. Cuma mangke nek tekan tembung iya kana kudu wa iya kana stahin iki kan jurusan jaluk to nyuwun marang sing maha kuwasa pabrik tebu niki muga-muga diparingi mul ya ado saka bebo ya sing do nyambut gawe kene ya sok ben pendhem mlebu swarga ono jare iya nek tekan iya kana bu dua iya kana sta in ditutup lah ti mulai dibuka ha ti jangan ngomong sendiri kula tak mendhet kitab su ci sing kula simpen wonten jerone a ti badhe matur wonten ngarsanipun Gus ti ingkang gawe langit karo bu ni muga-muga pabrik tebu didohke saka bila ini dadi gampang rezekine para peta ni nggonek golek rezeki
sebab rezeki ini tebu kan yang gini ya ri. Wis rasa guyu sing penting mudeng. Guyu nek gendenge percuma. Tekan iya kana kudu wa iya kana stain ditutup lati dibuka hati. Wong lanang nek perlu merokok berhenti. Sak maca alpate kok mabal bul. Dilambi salah halaman. Wong wedok-wedok makan berhenti mendengarkan kitab suci yang dibaca Kiai Duri Azhari. Pulang pengajian ben ngerti. Ono yo riyo. Ila hadratin Nabi Mustofa sayyidillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jenengan mandek ngrumakke kota ngomong maca kitab suci. Allahu akbar. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'a wa futihat abwaabu wa qala lahum qazanatu wa salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Wa qalul hamdulillahi ladzi sadaqana wa'dahu wa awrathanal arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasya'u fa ni'ma ajrul amilin. Wa tarul malaikata khafina min khawlil arsi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bilhaq wa qilal hamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfikuna bis-sara'i wadh-dharra'i wal kadiminal ghaidha wal afina 'aninnas wallahu yuhibbul muhsinin. Allahu akbar. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka wahu mataqaddama min dambika wa mataakhara wa yutima ni'matahu alaika wa yahdiyaka siratan mustaqimah. Bareng lambene uga kabeh ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tekan ihdinas siratal mustaqim kula ngadeg bengi guru ndak njenengan ngerti karepe kula. Umum. Nek santri guru mesti ngerti karepe. Ning nek dadi kiai kudu ngerti karepe santri. Nggih. Nek anak guru mesti ngerti karepe wong. Ning nek wong tuwa kudu ngerti karepe anak. Rumakno kupingmu. Nek rakyat ora ngerti karepe pejabat. Ning nek dadi pejabat ya kudu ngerti karepe rakyat. Jari yo. Dipilih kok ora ngerti karepe.
orang ngerti karepe kok. Anane kula ngadeg maknyat saking kursi ngubengi bulu ndelok lambe niki do obah apa ora. Nek obah berarti maca Al-Fatih. Nah niku ya rene ndongake pabrik iki ben pinaringan berkah ada saka musibah. Ngono ya ri. Nek ora obah ya pindah golek panganan. Pengajian kok demi panganan tak kok patek karak muni. Iki dudu warung. Nek warung bar kok kene iki mbayar. Iki nyokot ki ora mbayar ya. Wis ora mbayar jak maca patek kamu terus malaikat bingung iki dicatet apa ya ring. Enten napa kula jak maca patek kamu muga-muga pabrik tebu niki diparingi ber kah didoke saka musib kah muga-muga ahli denban sok mben ahli jana Allahumma amin rumah pekaremu lah karemu kok aku ngomong itu lan jenengan pir sono pomboten pir so tetep kula aturi pir so Quran sing kula wa so nek jenengan dirasa percoh ya kupingmu ngrungok ya Quran ben mlebu jero nedo do ben ado saka bebel ya urip ning donya ben ora reka so dinyek karo tong nggo ya matine ben mlebu swarga ngono ya riya kurung muni wis disik ya santri aja sok disiki makmum aja sok disiki istri ya jangan mendahului suami yang menanak nasi istri tapi makannya menunggu suami kuwi wong kudungan rumana jenengan ngrumakke napa ngrumakke tetep kula aturi pirsa Quran sing kula so nek ana pengajian kok ora nerangke sak ayat Quran ora nerangke sak kelima dawuh Kanjeng Nabi niku jenenge mboten pengajian pindah omong-omong pengajian kok dadak nerangke korupsi nah wong korupsi iki ora sak diterangke iso pengisi sokok dadak diterangke siji sing kula waca namine surat Az-Zumar mantirake surat Az-Zumar apa kabeh namine maksud kula wacake surat Az-Zumar surat Az-Zumar niki maknane surat berbondong-bondong nggih. Muga-muga pabrik niki petani tebu berbondong-bondong. Ono. Aku ngomong ini ki mikir sama gemangap niku. Petani tebu ben berbondong. Nomor loro sing kula waca namine surat Ali Imran. Keluarga besar pabrik nek kowe kepengin uripmu berkah didoke saka musi lah ya kudu aja ninggal jamaah nek ninggal jamaah ya aku kan melu sedih ya ri masjide komplang kok warunge rame sing sapa wonge ngopeni jamaah dijamin cukup rezeki karo Gusti Allah maksudnya aku ning nek kowe wani ninggal jamaah aku ya ora wani janji nggih jamaah niki no sing jamaah iki aja mung rupiah tok ning salat berjamaah Allahumma jadi tak wacake surat Az-Zumar maknane surat berbondong bondong petani tebu ben berbondong bondong tak wacake surat Ali Imran
wargane pabrik gerep seneng sholat berjamaah, rezekine ben berkah, didoke saka musibah. Allahumma terus sing ping tiga surat Al-Fat niki sok tanggal 29 iku nyatete lho mbok anggap aku budek. Muga-muga angka 9 niki nggawa mul sebab dunia niki akeh 9. Kula tak uluk salam jenengan jawab nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Nek pancen do muni salat, kula tak takok. Sedina sewengi jenengan maca selawat ping pira sing jawab wong kudungan sik. Iwang wedok narak didhisike iki nesu. Duh madhep rene to. Ngedhindangke kiai tuwa njingkluk kabeh. Anggere muni Gus Indah ngono mbok tuwa ki maju. Aku kan tersinggung. Rumana, kiai ki sing apik sing tuwa. Nek kiai tuwa ki wis tau nom, ning nek kiai nom mung tau. Kayu jati ki sing apik ya kayu jati tuwa nggih. Nah nek tuwa elek ki randu, kayu randu. Gapok rumal. Gapok, gapok. Bu. Madhep rene to ya Allah. Jenengan salat mboten? Sedina sepengi maca selawat ping pira bener ora tak kaya ya dia salah ora tak seni wong iki latihan mikir pemeda ya sak karemu ampun nganti jenengan ngaku sa lak sedina sepengi maca syahadat ping maca selawat ping pira aku sebagai kiai kan curiga iki ki salat tenan apa ora nggih. Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki jenengan kula kenalke angka 9. Simbol NU bintangi pinten? 9. Donya sing duwe wali mung Indonesia pinten? 9. Saben manusa digaweke bolongan Gusti apa pira? 9. Lah mungkin di bolongan kok ora tau ngitung to ya Allah. Bolongan tikus mbok goleki. Aja nganti kurang saka ping 9 maksudnya aku. Mula-mula ikut mendukung mulai buka omone 9. Muga-muga mulya Allahumma amin. Assalamualaikum. Jenengan saged mbedakake mboten dosa salah melanggar. Ya nek iso kan yo ora ndang kowe to iki ya Allah. Niki nuwun sewu Pak Jan, niki pengajian umum riyin, mengke pengajian khusus. Upama awakku cek rada gelem nggih. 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 Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Salat. Nggih teng masjid. Nggih. Salat napa lima? Salat. Ana mbok sing genang ngono lho. Salat. Salat napa lima? Salat. Ya wis aku tak tak duga baik, tak ada baik con. Nek pancen jenengan sholat di masjid, kula tak takon. Masjid niku nek ditulis Arab uripe pinten? Awan. Nah, rak yo gendeng meneh to. Lah wong ning rumah makan wis ngerti uripe kok ning masjid ora ngerti uripe to ya Allah. Roda mobil pinten? Salat fardu sing paling akeh pinten? Salat. Wong mati sing mikul wong pira? Salat. Wong mati sing mikul wong pira? Salat. Nek sing mbok ngerteni iki aku aja kuwi tok to ya Allah. Huruf masjid niki nggih papat. Mim, sin, jim, dal. Lambene opah kabeh. Balik komburi. Pengajian ini kan mau muni saiki ngerti. Wong dikandani karo kiai jenenge Duri Asyari sing bola balik dikabarke mati.
sing ngabarke kan malang wis mati. Mim sin jim dal bareng. Niku singkatan sare. Abah yune sing gelar jah gak diparing ke marang Kanjeng Nabi Moka ma piranti nge noto ma apa pejabat topora ya apa wong sugi apa wong pla rat anggil gelem takoniso rat mesti maca sholat rat sok dinokia ma jadi bering nikmat tanpa cucur keringat. Soale kan berakit-rakit ke hulu kan berenang ke tepian ya ri. Iya ya ri. Iya ya ri. Mim niki maknane mafiro bareng. Nek menungso karo menungso kuwi jenenge salah. Pirantine ngapus namine kalal dikalal. Nek menungso karo aparat kuwi jenenge melanggar. Pirantine menghapus rembugan. Nek menungso karo sing mau puasa ki ya jenenge dosa to ya Allah. Urip kok ra mudeng. Ra mudeng kok. Dosa ra ngerti, salah ra ngerti, melanggar ra ngerti, patokane mung loro, padha gelemi karo ra konangan. Padha gelemi kok dosa. Dosa ku ya nek meksa. Prakonangan kok dosa. Salahe ra dijogo. Pembayar kok dosa. Dosa ku ya sing dibayar ngono kan. Nek menungso karo menungso jenenge salah, pirantine ngapus kalabi. Lah nek menungso karo aparat jenenge melang. Dan pirantine ngapus rembuk dan sing ajeng kula rembuk dosa. Terus alat penghapus dosa ki apa karo pira magetan? Nek aku ngerti kan ora rene ri. Anane aku rene kan ora ngerti njaluk dikandani kuwi kok malah nakoni. Tangan kanan drijine pinten? Tangan kiri drijine pinten? Salat perdu pinter kangen. Salat perdu sing Pak pinter salat perdu pinter metu. Lima. Lima ta? Rukun Islam pinten? Salat lanang bojone pira? Ya terus nek wong lanang bojone 5 kile katokan ki ya Allah. Ya Allah. Mbok wong ki manut-manut tanggane. Tanggane siji wirung duwe kok dene wis entek 5 to ya Allah. Alat penghapus dosa niku limo ampun nganti nglako nining ora ngerti ni jalaran urung ana sing nganda ni saiki nglako ni ngima ni sebab ana sing nganda ni jenenge Kiai Duri Asa ni sing ngundang Kak Pak Ahmad Zainal Arifin ya ri. Iya ya ri. Jadi jenengan kudu berterima kasih pada Pak Zai. Nah sebab orang ngerti jadi ngerti menurut korupku. Alat penghapus dosa lima terakhir betul. Penghapus dosa rian namine sholat. Tangi sujud jenengan muni robik pilih nyuwun ngapura marang Gusti saurunge ketekanan hati sing tak tiru Kanjeng Nabi panutane para santri saiki aku dadi ngerti wong wingi aku lunga ngaji kepethuk dia i jenenge Duri Asri kuwi nek ana wong takon kowe ngandani pengajian kulak ilmune para kiai ora tau kulak kok dodol dodol kok ora tau. Penghapus dosa mingguan namine Jumatan. Penghapus dosa tahunan namine siang bulan Ramadan. Penghapus dosa seumur hidup sekali namine ibadah haji. Penghapus dosa setiap saat rasa ngetok kerah.
Gatri mongo bakei lajeng namine istighfar terbang dudro jantung blong do eh contoh rasa kakeh muliane ndak rauman siniki nek didawake sakinah bareng tentrem ema nak wong andi ngibah sikil ngidak saja batuk tibon dhuwur lem bibir selalu bah dengan baca alhamdulillah walaupun hidupnya susah rupiah jarang masuk ke rumah tapi lambeku kan alhamdulillah ya nih nek rogo kan bandan nek bondo kan bandanir nek rupiah kan bandanir rogo nek al-fatihah kan bandanir nyawa ya nih ojo nganti rogo ranti bon do nyawa ranti tungo ya kue mati mlebu neraka kan mesante ya ri kan mesante ya ri mim maknane mahfirah sin maknane sakinah mula gustur tau reneng-reneng sampai nek reneng-renengi gustur ke jolong iso reneng-renengi karo rebanane tapi ra ngerti karepe soale kan ulung ana ning ngandani jajal takono ri Gus Dur kok ngajak santrine uripe ayem kok ora ngajak santrine uripe seneng terus bedane ayem karo seneng ki ana ngendi santri nek aku ngerti kan ora ngundang kowe ri anane kuadu-adu rene kan kepengen dikei ngerti tidak sekedar ngenteke roti ya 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 entai dadi entai roti dadi apa aku kan ramani muni tapi nek ngerti ngaji ngawane ambune wangi riri barang uripe ayem dan ayem kali seneng diterangke mboten Pak. Nggih. Ora sanggo takoni ngono to rek mbok terangke ngono wae bagi ya ora kenang. Aku takoki diterangke para nek muni ora ya ora tak terangke. Nek muni yo ya tak terangke aku kan menurut karepe sing ngundang. Bedane ayem karo seneng terangke mboten? Nek seneng ki sifat donya ya Allah. Dicontone mboten? Nggih. Wong suke mboten salat enten mboten? Salat. Wis rasa banter-banter kok nek wong liwat. Aku ki gur takok tok. Wong suke sing ora salat, gawe wonge seneng, tapi ora mesti wong suke ki ayem tok. Kowe aja ngarani wong sugih ge, wong sugih dipenjarake akeh. Apa dipenjarake ya ayem? Nek ayem niku sifat akhirat, nek seneng sifat ngalam donya. Sifat akhirat sebab duwe ora duwe, nek salat muni alhamdulillah. Wong ra ndedet salat yo alhamdulillah. Wong sugih duit yo alhamdulillah. Kuwi atine ki marai ayem maksudnya aku. Wong sugih mboten salat kira-kira mati mboten? Sing layat cithik pakeh akeh. Wis rasa ndadak mulang aku. Wong melarat salat mati mboten? Sing layat cithik pakeh sithik. Wong melarat kira menarik kok. Layat tak akeh. Ora ngerti kok ngandani. Ngandani kok terus wong kampung muni anggere ana wong sugih mati sing layat akeh wong kampung mutusi sing mati ape jare pe sing layat anggere ana pengurus masjid melarat salat mati sing layat sithik wong kampung mutusi sing mati elek jare pe sing layat sithik seolah-olah hukum masyarakat menentukan sing apik ki sing akeh kowe nek ora ngerti aja ngandani ya ki aku ngadepi nesu lho. Gue bilang gue rasa ngatet.
Tapi neng ate kesuwen kan ra enak. Nesuki kudu ngatik, mosok nesung lekar. Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki saiki aja angger akeh ki apik toto ah. Apik ki menurut loro, menurut masyarakat karo menurut syariat. Wis ngene wae diterangke wae piye. Lah wong suke ora salat mati sing mayat akeh, soalé balone dosa ki akeh. Ya mesti ada malam tanpa karaoke malah itu iran didi sama raya nah wong larat sholat mati sing layat sidik sidik ki sing apik to rumana kupingmu suwarga karo neraka ki akeh neraka kuwi apik. Makmum karo imam kata huni aku ya apa imam meleh lurah karo rakyat tak ganti ini rakyatnya apa lurah eleh kiai Rosandra ganti nanti aku kiai neleh nanti apa direktur karyawan tak ganti maksudnya aku aja digebyah uyah gitu lo maksudnya aku okay. Lah wong suki ora sholat mati sing layatake soale bolone dosa ki akeh. Nah nek ayem ki sifat akhirat ayem ki apa-apa ora sah reka so jenenge suwarga soale le rekoso kan wis ana ngalam donya ya ri. Kita kan kenal pepatah berakit-rakit kehu lu berenang ketepian yo kerja dulu baru bayaran toh mosok bayaran ra kerja bekerja dulu baru dibayar aja golek bayaran kerjane mumpuni ya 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 ku jenenge mangan keringete kanca ya. Nyuwun sewu Pak, kula pun ngomong-ngomong kalih beliau. Sok nek bar pas giling kerja mangkate kaya wong buka, bandine kaya wong sahur. Kose riang cethakno sisan wae, timbang sane kok kene ramuden kok dadak goleki kowe meneh. Napa enten Pak, wong buka telat napa enten? Nah, bojo ngerti. Lah wong bukae mau telat kok kerja kok telat ya Allah. Buka ki lho kurang 5 menit ditunggoni ya Allah. Berangkat kerja pakai teori berbu. Kapulang kerja pakai teori sahur. Sahur sing paling akhir. Mula Gus Dur ngajak santrine uripe ayam rumangsa aman sebab duwe iman sak ora duwene wong ora duwe nek duwe iman bakale duwe sak duwe-duwene wong duwe nek ora iman bakale ora duwe ngono mim maknane mafi rasim maknane saki najim maknane jan nadal maknane diunggah kedra jat tapi ngenteni dino ki nama mim sin jim ha mahfi rosaki nah jana dale dungga kedra jat tapi ngenteni dino ki nama Allahumma amin. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Jalan mundok kok ngendi? Wis ngene wae riang terang no weri, cepet ngono luri. Kula niku nek ngrasake ketemune Gus Dur ya sok bingung. Ora tak rasake sing ngendika Gus Dur, tak rasake aku ki bingung. Lah bingunge nggih ndi to ri? Gus Dur kok ngajak ndokok Quran kok nancepke jerone dodo.
sing kula gumuni kok mboten kleboke. Gus Dur kok ora ngajak seneng den lebokan. Aku nek dilebokke ra wani merokke. Bareng den tancepake. Sita lenan cepke dentan cepake dentan ini serasa banter-banter ndak bibene tanggane bidane nancepke kali nglebokke terangke mboten nek nglebokke iki metune gampang ya Allah nek nancepke iki nganggo piranti to supaya Quran temancep jerone do dadi wong sing mul ya dijeni para menung sosok ben dibuka kelawan suar go terus pirantine nancepke kitab suci ke dalam hati para santri kuwi liwat ngendiri ya kowe ngomong to riya ado-ado kok nyaut to rawani nyedak atuh ganter ngomong matahari terangkai beteng lewat mata namanya membah supaya kitab suci tertanam di dalam hati Gusti Allah maringi piranti telu satu lewat mata namanya membah cabarang siapa membah cah mesti meli cabarang siapa meli nak mesti mengi nak besok diake rakyat kamu diangkat dera jat bisa jajar kanjeng Nabi Muhammad ngono ya riya penginikin jenengan misalnya kulawat yang konek balik kelingan toh mau ngelok ketewe balik kelingan toh neng bon bin delok ketewe ketek urung weruh kowe wani mbayar ya. Ya. Malah ketek mbok cedhaki mbok kei kacang. Balik ke Bon Bin ngetupruk jurusan ketek Bon Bin. Ya mesti aku sebagai kiai kan mirip mbek ketek. Ya wong delok ketek wis iso crita kok bar pengajian wong ngomong panganane ora entuk wong soale keri yo. Maksudnya kalau nek pengajian pulak ngilmune para kiai maksudnya aku ya jenenge kiai po do tapi ngilmune ki tetep beda to kok mula supaya Quran temancep jerone dodo liwat tiga indera lewat mata namanya meli nek jenenge ora gelem maca Quran wis sekali-sekali ki pengajian nyawang wajah kiai ngono lho. Kowe aneh kok kon nyawang kitab suci mo, penyawang wajah kiai mo, lah kok ndonga robana, atina, bidunya, asana, terus mulai katakon dalane tundi. Dalan masuk surga ki lewat Quran karo kiai maksudnya aku. Maaf nggih. Orang buta apal Quran enten mboten? Lah mboyo kuwi isin. Banter tapi ra isin. Orang buta apal Quran enten mboten? Lah mboyo kuwi isin sithik ngono lho. Lah wong sing piceke apal kok sing melek ora tau weruh. Mula Gusti Allah ya takon mbek aku sing picek sing ndi to rikirangan aku ya. Maka buta itu dibagi tiga, tidak buta mata, tapi buta hati, kuwi pencuri. Tidak buta mata, tapi buta hati, kuwi pencuri wong nyolong wong maksiat iki grup buta mata, tidak buta mata tapi buta bujune tanggane disirik disirik nah, padahal yang ngomong dibujuk bujune ra diganggu
malah bujone tanggane. Wong padha gelemi ari lho. Rumus kok padha gelemi. Lah aja kaya ngono ta ya Allah. Itu namanya tidak buta mata, tapi buta hati, suka maksiat maksudnya aku. Tapi orangnya buta mata, pasti tidak buta hati. Ya wong sing buta apal kitab suci kuwi, ora ana kok wong picek nyolong ya, Bro. Sing nyolong ki wong melek kan. Cekal polisi picek nyolong. Kurung tak kurung. Nek kurung aku siap. Wong picek maksiat barang nyarang. Memaknane mafi, rasin maknane saki, naji maknane jana. Muga-muga jenengan ahli jana. Allahumma. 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 Melihat kitab suci dengan mata namanya membaca, dengan telinga mendengarkan, dengan mulut ngapal ke Allahumma. Pulang dari ngaji mencintai kitab suci wahyuning Gusti lewat kanjeng hati. Innam bahwa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Nek wong salat mesti maca selawat. Ning nek wong maca selawat durung mesti salat. Nek haji mesti umrah. Ning nek umrah durung mesti haji. Nek wudu mesti raup. Nek wudu mesti raup. Ning nek raup urung mesti. Aja muni telese padha tapi regane beda. Nek nikah mesti kawin. Ya kowe ra wani neruske ta? Kasoe kowe kulino ta? Nek nikah mesti kawin, ning nek kawin urung mesti. Nek kiai mesti santri, ning nek santri urung mesti. Nek wong salat mesti urip. Nek wong salat mesti urip, ning nek wong urip urung mesti. Lah wong kene golek barang sing mesti sithik ning ngentremke ati iso nek mati entuk syafaate Kanjeng Nabi. Allahumma. Allahumma amin. Allahumma amin. Quran di mata namanya membaca, Quran di telinga mendengarkan, Quran di mulut maknane ngapal. Assalamualaikum. Jenengan undang kula njaluk donga ape napa donga elek? Donga aku ape tapi kelakuanmu elek padha wae. Dungane ape, tapi kelakuane elek. Sing mandi ki ora dungane tok, kelakuane. Menurut ilmu kupluk, temu pange sirah dibagi telu. Siji kupluk masyarakat, loro kupluk syariat, telu kupluk maksiat. Jadi wong lanang ki dieling-eling, nek tumpang ki ngerti carane numpake. Aja kurang gelem ditumpang wae. Nek ngeten iki jenenge kupluk masyarakat, kupluk pengajian, kupluk rapat RT, kupluk nyang pasar, kupluk dodol. Niki namine kupluk masyarakat. Sesuk nek arep wudu ditarik sithik niki namine kupluk syariat. Nek sampean wudu kok ngene kuwi jenenge ora wudu, mumbah kupluk. Wudu ki ora entuk omong-omong. Ya Allah. Amale benere salat mergo benere wudu maksudnya aku. Nek ngeten kupluk masyarakat, nek ngeten kupluk syariat,
nek ngene kan ora nembus jare. Ya kuwi kuplok maksiat. Kuplok maksiat manasare. Atmana masara. Kat mana adat. Allahumma amin. Assalamualaikum. Bedane masjid kali kuburan apa? Iki kiai kok nyeleneh to ya. Wong ngono kok dibayar ya. Ya aku ki bertakon, kuburan ya mesti nggone wong mati, masjid nggone wong salat. Kuburan nggon mayat, masjid nggone wong salat ngono. Kuwi kan jawab ra mikir. Ora mikir kok jawab. Jawab kok ra mikir. Diterangke mboten bedane kuburan kali masjid? Nek kuburan kuwi rumakno kowe. Sing gawe ora tau nenggoni. Kuwi wis tak selidiki 7 provinsi. Aja-aja guyu tapi ra mudeng. Sing gawe kuburan kuwi sing gawe kemringet kon nenggoni mo. Wis dadi le wis ngono-ngono mo. Maksud kula, masjid ki aja mbok padake kuburan. Kowe ra nyang masjid lek moh ra melu gawe. Maksude kula masjid ki gawe ora gawe nenggoni. Ya Allah. Aja bareng dadi mayit tak ge mlebu masjid yo masjide pangkling lho. Warase ora tau rene kok ndang wis anyep gowo. Rasuke sayep kowe. Mesti bingung. Ki kok ana mangane kowe. Salat pisanan kok ana ngarepe imam. Maksude kula santri sing rawuh niki tak dongake ayo mlebu masjid sadurunge dadi mayit. Nyuwun sewu nggih, calon sing pasti dadi ki mayit. Liyane aku ora wani tanggung. Jadi semen ini calon manjit kabeh. Jadi ini kapan aku ramudu? Sebelum jadi mayat mari mendirikan salat bersyukur sama yang gelar jahat bersolawat sama Kanjeng Nabi Muka mat biar besok dia mulkia mat aku diberi syafaat ngono yari iya. Kowe kok anggar sing mung mbapake mung ngono tok kan Mas. Iki jamku dhewe kowe ra sarang. Ya wong aku nilai barangku dhewe kok kowe kok rewet. Ya Allah. Mungkin mau jadi ngomong itu iki jamku dhewe atili dhewe kowe kok usul. Aku bojo-bojo ku dhewe tak tilidini kok kowe kok usul. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Mau pun kok terangke ya, nek kuburan karo masjid, nek kuburan sing gawe ora neng, sing nggone ora. Tapi maksudnya kok nek dijak nang masjid aja muni aku ora melu. Masjid kuwi gawe ra gawe rono. Soale kok kabeh dadi calon mah. Yen nek urung tau mlebu masjid kuwi disian dadi mah. Yen nyawamu ki disengit karo sing gawe urip terus donga nang kuburan, robana akhirna ila ajalin qorib, nujib dawataka wa natabi rasul. Gusti kula mang balekan teng dhuwur lemah, kula tandherek ibadah nek aten-aten kula tamangat. Gusti apa enggak cangkem apa Gusti apa kan bahasa bedapurmu ini namanya sesal dahulu pendapatan sesal kemudian sudah tidak berguna. Monggo sami ngibah dah membaca ini dah membaca Al-Fatih kah sebelum jadi jenah zah besok di alam bar zah biar bunga menunggu yaumul kiamat ditemani Al-Fatihah. Ngono kok ndak takon, ndak kiye wis tau mati, Bu, kok nerangke mati. Aku urung tau mati. Tapi kok nerangke mati aku ki maca kitab suci. Ya Allah.
Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih salat. Untuk salat pinten? Iki jane wong kene iki salat tenang. Nek salat kok ditekoki bentuke kok ra ngerti. Ra ngerti kok salat. Salat kok ra ngerti. Di bojo kok ra ngerti nek kuwi bojone. Tapi bojone tanggane kok ngerti. Iya ya Ri. Kuwi wis umum kok Ri nek ngene. Sing ngomong kaya ngono kok jombok ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengan agamene napa? Islam. Agamene napa? Islam. Nggih salat. Untuk salat pinten? Sunah wajib ngono. Kuwi kan macamnya. Bentuk salat terakhir pinten? Satu berdiri. Dua. Aku ki muni jengking jane ora iso. Tapi gandeng bawa raya dua jengking. Ora jengking jengking ruko ya. Satu berdiri, dua ruko, tiga sujud, empat duduk, lima salam. Bentuknya berbeda ya, doanya berbeda toh ya Allah. Nek berdiri harus membaca Al-Fatihah didahului dengan Alhamdulillah, bersyukur sama Gusti Allah sebelum jadi jenazah, besok di alam bar. Ya biar tidak susah ditemani Al-Fatihah sampai yaumul kiamah ada harapan masuk jannah. Mono yori iya. Rukuk lambang menghor, lambang menghor merasa diberi nik setiap saat. Gusti Allah ora tau narik ragat, tapi kok tanggamu gul nopo nikmate tapi ora gelem salat. Kowe kan jenenge pengkhianat ya Ri. Iya. Iya ya Ri. Iya ya Ri. Dicontone nopo nikmat tanpa ragat dicontoni mboten? Nggih. Semanten isi, semanten iki iso kedep napa mboten? Nah iso kedip ki nikmat tapi nek mbok kedip-kedipan ki dadi laknat to ya Allah. Iso kedip kuwi nikmat tapi nek mbok kedip-kedipan kuwi dadi laknat. Mulane iso kedip aja dienggo kedip-kedipan. Iki wis ana sing duwe ya. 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 Listrik Padang mboten? Bayar betul, sok mati betul, serengenge padang betul, bayar betul, sok mati betul. Nah, umpama Gusti Allah kuwi narik rekening serengenge, terus duit mungkin entuk kondi. Esok kowe pesen ra pesen tak tokke to. Sore kowe kongkon ra kongkon tak singkirke to. Nah kok kowe gur memeni katok tok. Ya mesti malaikat gedek-gedek ba. Nini kok umure ya Allah. Sing dipememe mung katok. Sujud ra tau, salat ra tau tapi nek ana srengenge memeni dhisik. Kuwi umpama malaikat kok ra kon mateni saiki ya. Sing kok ngenteni durie mbok menawa salat. Allahumma niki bab pengajian Mbak Lena. Dan niki bab pabrik. Bab pabrik. Nggih. Bab pabrik. Nggih. Bab pabrik. Nggih.
jenengan kula dongake pabrik jenengan niku diparingi Gusti Allah werna limo. Satu, dicintai petani tebu. Allahumma dicintai petani tebu, sebab urip pabrik kuwi saka petani tebu. Petani tebu ra cinta kene tutup. Dicintai petani tebu, sebaliknya mudah-mudahan pabrik juga, sebaliknya pabrik ya juga mencintai petani tebu, petani tebu mencintai pabrik. Allahumma amin. Nah ini nih aku njaluk resep supaya pabrik kudu dicintai petani tebu, aku kudu kon berbuat diri ngono ya kowe ngomong sisan cepet ngono lho iki saya ini lho iki aja gampangke karo ngapusi nggih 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 aja gampangke karo ngapusi resep supaya dicintai petani tebu. Yang kedua, karyawane niki do ngrungokke mboten? Sing ngrungokke wong liya napa karyawan to niki? Karyawan karo wong liya kae ndi? Ana sing wong liya wing ngrungokke kok sing karyawan ora ngrungokke to ya Allah. Muga-muga karyawan gini tebu niki punya disiplin kerja, punya disiplin kerja, punya disiplin kerja. Kelora pun mau disiplin kerja, nek mangkat tiru buko, nek balik tiru, itu menjaga disiplin kerja. Dicintai petani tebu. Bune tapi leh kerja leda-leda ya berat toh ah. Ya mesake bose toh. Bose ki batuke mung siji ya. Tapi pikirane ki werna sewu. Batuke siji tapi werna sewu. Aja nganti nambahi pikirane bos gitu loh maksudnya aku. Siji petani tebu diklin kerja. Ketika no, memelihara alat ngopeni alat, sebab niku pirantine urip jenengan niku alat. Aja disiyo diopeni. Nek alat niku diopeni ya mesti ngerti sing ngopeni to. Nek ngampun nganti jenengan duwe alat ning ora ngopeni alat, itu termasuk melambatkan pekerjaan. Siji dicintai petani, kedua disiplin kerja, mencintai alat. Harus ada kerjasama dengan tempat yang lain. Contohnya kaya apa nih? Driji niki kan gedene beda, dawane beda, panggonane beda, tapi nek muluk kan padha to. Driji niki kan 5 to, Pak. Ya Allah. Gedene beda, panggonane beda, ndek dhuure beda, tapi nek muluk ki padha maksudnya aku. Di ruangan pekerjaan jangan sampai timbul meri sama dengki maksudnya aku. Meri sama dengki itu penyakit hati yang sampai hari ini dokter belum sanggup ngobati. Apa nek dokter iso ngobati wong serian? Durung ono. Muga-muga pabrik niki penggilingannya dijauhkan dari musibah, didekat dan debengan berkah. Sing terakhir karyawane ojo nganti lali sholat berjamaah. Layukan li puwa nafsan ilawus aha.
sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok paksa. Dadi sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok kuwi berlaku sapa wae eneng ngendi wae ya apa wae nek kongkon wong ki ngrumah-ngrumahke ya anggere wis muni kandha kesel ya aja nggo paksa maksa wong kesel kan ora kena ya ri yo nek kurang somben nek giring taun ngarep mundang ya ri